Panglima waosan ingkang dipun lelimbang kapedhik saking Injil Santo Lukas bab 10 ayat 1 dumugi 9 ayat ingkang mirunggan ayat 6 berkah dalem tembang pucung katentreman jalaran sabdo ulo salam ngucapke tentrem rahayu antum katentreman toyo sabdo soko Gusti gegulan ing ati sabdo mringreng bo Gusti wekdal kawula martosaken sabda dalem Gusti punapa dene wekdal kawula nampi sabda dalem Gusti katentreman duwin raos pingah mugi tansah ngebaki manah kawula amin.